Ayo lo. Ayo. Ayo lah. Ayo Bang. Mimi ada diurusin ayo. Semua. Kono gedingan karo kancamu ning. Gedingan karo bola-bola kuwi, heeh, bola misal kuwi. Ngobrol sih. Iya. Kan ngompol ki ngompol sih. Lah iki nek ditokel iki. Ora nek tetel wani piro ngono. Dicetel nek kok pager rak ditetel. Tetel
Gatal kaya apa wae. Ayo, Ayo. Oh iya, gagong ini ngapa gendelen kok kan gagong? Kowe iki riyon iki. Kowe pisan-pisan ki atraksi yo. Ayo. Piye? Lah kae lho sok kumpul mantan-mantan kudune pojok. Weh, ya oke mantan. Kayak ini mantan kekasih ini mantan lesing. Anarek kuwi. Oh. Ah, mantan penagih. Iya, iya, iya. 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 Sunse no, sunse. Sun. Wong meneki 10.000 bisa. Ini lho peparing iso dapat kok ya. Lah dhisik lho aku pacaran tek puluhan juta. Aku udah ngapa-apa lho wis entuk sampe. Yo. Oh. Alah mung 1000 ora apa-apa. Aja kuwi. Aja kok keke ya duit becak. Wis 10.000 ya murah. Ya santos sih, baby sawit Mbak Lala santos sih ya. Daftar ki. Kepiye to yang kepiye? Hei, atraksi sik kok piye malah metu ki? Lah aku wis ora duit to wis wae. Ya ora, iki lho, lho, santos sik. Ya, santos Iki sik. lho juragane nyawar iki lho juragane iki. Nah, ayo. Ya ora to ya 20.000 paket komplit kok loro no. Ayo, Mbak. Oh. Ya boleh ya boleh. Ayo sik iki ditrakani aku. Ditandeli aku ora iso itu kan. Iki lho diparingi YouTuber iki lho. Yo Triot. Iki lho diparingi YouTuber iki lho. Bagi jangan kasus kuwi Agus butuh donasi akeh ngono. Hei, aku sedih. Pokoknya YouTuber sing ra nyawar tak pateni lepe. Agrang lepe. Agrang lepe. Agus sedih. Triot dermis. Aku sedih banget. Aku sedih. Ibu, aku lapar. Hei, iki lho. Sik, kamu njaluk susu. Lah lah kok ya tusuk barang ki ya. Gusti Allah. Bong yo. Ya wes 10.000 susuke 8.000. Kanong. Weh, iki lho. Ana gogrokan iki lho. Ya. Ya. Lowong kena nggo moto. Susunya 3.000, susunya 3.000. Susunya 3.000, ayo susu. Susuk 18. Ayo. Ayo, Mbak Lala susuk 18. Ana susu kabeh wis saweran. Lah iki lho. Tempes. Ayo padha mluku ayo 5.000 dadi 10.000 dadi entek ayo. Ayo ke atraksi yuk. Yo, monggo penonton pun paringi keplokipun. Mereka punya saking gembira loko. Banget. Iki banget iki. Ayo nek atraksi kowe iki. Nek golek donasi kok di DLK wae. Kong. Kanong. Weh, iki iki lho. Yo Trio. Kowe ora gelem. Nek ora gelem tak pek. Weh, iki rezeki iki lho. Madai kok. Oh. Atraksi sih, ayo. Ayo. Yo, atraksi Juga sih. Ya, anggungan. Yo. Anggungan yo. Yo. Napas tuh.
adine lanang gak jeluk ngisor adine lanang ya. Delep ora? Iki lho rezeki iki lho. Halo, diparingi rezeki Mas ditampani lho lah. Kenapa? Matur nuwun Gusti. Ngono ya. Ya, gandrung iki lho. Lagune sing anyar sing apa sih, pace. Kira lagunya langsung menggelung. Sing dene salah. Oh ya. Ya Allah. Hei, Rion. Rion. Kok panen ya, oke bolone kok iki. Ya, malah ganonge oke tuku mobil iki. Rion. Kowe request lagu ki aku tok nek bagian lho. Yang mau tanai wis terang ya. Hah? Nek apa? Tanai bagian. Apa? Saya itu Bu. Bapak-bapak, adik-adik, ibu-ibu sedaya. Duit niki saran iki dineke anak yatim. Tanai bagian. Saya itu. Wong kula anak yatim. Kuwi nggo kerokane tereh kuwi iki. Lagune ya. Aku ya yatim lho yo. Yo. Gak aku. Apa kowe? Apa kowe? Nani kowe? Apa? Ayo. Bolone oke banget saiki. Oh, panen. Bolone oke saiki. Dana sosial. Yo lagine ya, gandrung sik aku. Ya. Gah radine bagian kok gah. Gah. Sing dene mati arilitis cepet mati lho. Apa? Apa kuwi apa? Mama. Mati arilitis. Alah apa kuwi? Ayo to lagu to. Oh, gah. Gak mau. Kowe ra bagi iki lho kuwi abone iki dibagi. Ya wes kok tak tukoke ning outlet sego pecel. Iya, Apa? kok tukang son kuwi kudune rata yun. Hah? Rata kabeh kudune wong semono kok. Ya wes bae purasi do. Iki piye to yo? Bane dikira to mung dhewe 2000 gelem piye? Ora masalah, kena nggo tuku geliga kok kerokan. Ayo. Aku migren. Aleman. Amin. Amin. Migren kok tekan kene. Amin. Dasa asam lambung. Piye? Kelakon banonge niku turu njaba iki kok. Ora, kowe masih apa sih? Lah kepiye? Lagune sing anyar wae sigar. Lah kok mau jaluke Kowe kuwi jalan kok? paca-paca. Becak. Wes ra bagai kok kan ngarani. Gak ulfa, harap untuk menyentuh pasir. Kacis lu balado. Ayo. Si cantik. Weh, nggon aku sigar apa piye? Wong sigar. Padang apa? Eh. Saya mau tamasya keliling-keliling kota hendak melihat lihat. Saya pakai beca orang kata beca tolong saya.
iki. Lah nek Babra, oh nek sikat yo sithik. ulpane ora iso romantis ngene iki lho, Pak. Lho. Piye? Aku iki kok tanggap ngene iki lho. Ngene iki kok. Lah, ngono kok. Rambung. Nggak boleh kekerasan. Nakal dari Yonki. Aja ngono kuwi lho ndak kabene copot kok. Itu nih aku iki maksudnya ditampani ngono lho. Oh. Iki lho kaya Agus, Agus. Iso iki lho. Lah iki sepupune sing nanggap rambungmu. Wah, wis tangan kanan ya padake. Coba jangan sih. Yo. Hilang. Ben. Hilang Ben. Ayo, kono. Lanjut duit. Ayo. Duit mungkin titip nang masjid to, Yun. Yo, atasi sik pepen atasi aku dadi guru. Sijine iki lho ora ngopo-ngopo. Ora mek ngurusi. Oleh buat wae. Yo. Aku bendahara kan. Bendahara kaya iki bendahara ngono ngandel aku bendahara. Kowe bendahara korupsi. Bendahara meh dipecat iki. Iki men gandrung iki. Boyo aku tak leren setuju. Gandrung bae gak perlu lek aku medeni. Endi? Kok iya? Bendahara kau iki. Benda padat. Bendahara. Benda padat iki. Monggo. Iki mau tanding troton. Kowe dia pakai lekmu kowe. Kowe dikapake siwa. Mau digansur. Iki ditiliki abane wis ono iki. Sur nek kosor. Aku ra melu-melu kok gak rumah tangga. Ya. Ini gandrung iki mbok sing ambil ngono lho ya. Jono. Sing ang. Nek sampe kok mantek lho. Piye? Oh. Halo.
wong kena catat. Ini gatel lah ini sebenarnya. Syukur, Beng. Ini cedak Kanti Rahayu tuh pengen di kono Kanti ini. Ceraro Hermina paling terakhir. Terane Gracia. Oh. Masa jeruk minum jeruk. Alah. Wis bae ya, Mas. Mas Sopo. Mas opo? Mas Kumambel. Sampun nggih. Urung. Urung. Wah. Pokok men Rion kudu salto. Ayo Rion salto Rion. Iki lho kena sing nggo. Ye, lagi kalungi. Yo bengko. Alah. Kemayune anak emang alah. Anaknya Ismiati jadi. Nek kira bongko kene nek kira bongko kene servis iki Iki jane iso salto tapi resikonya gede kan embayune saya gede. Wah iya. Lah kuwi. Regane saiki tambah lemu kaya Kang Mase. Kembar saiki. Kembar siang. Oh, Terus aku harus gimana? terus aku harus donasi. Terus emang gue pikirin. Wis bae ya. Mau. Wah. Ayo. Apa kowe? Saweran oke. Barang nopo ono kaya andang pamit Bali ayo kono. Iki lho ngasih nanggap berane. Adike kan gano adike kan gano adike ayo Dek, ayo Dek. Ayo. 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 Yo. Wah. Wah, piye kuwi? Ayo Dek, tambani Dek. Hai. Ya Lek Rian tambani Lek Rian. Parani kok diparani lho. Ayo. Tambani Dek. Ayo. Ya, enak kepiye? Enak. Kayu Kak. Dalam. Iki kodame kok ngendi iki? Ya ampun. Kodame kodomo. Lha kodame kok ayat iki ya. Ayo Dek, tambani Dek. Yo. Piye kuwi? Piye iki? Lah ya malah mari to, Yun. Lah ya Allah. Aku sedih banget. Jangan. Wajah halo. Iya. Aku punya lo demek kepala sakit mau ngelepol. Ayo.
Dek, kowe nek ora tak tambani ra mari-mari lho, Dek. Tenan yakin. Dek tambani. Dek tambani, Dek. Ayo, Dek. Lho, mece to nek aku jadi nangis. Ayo. Latihan. Nah, yo. Kowe nek ora tak tambani ra mari lho, Dek. Ayo, Dek. Engko tekan ngomong kaku cah. Tekan ngomong kaku gitu. Ya ampun lemes aku. Ora seneng gone kowe. Aku kok dipisumi lho iku. Woi yo. Yo, wes. Wes mari tenan iki. Mari itu kabar wis kok semangat temen ayo. Atraksi sih. Mesake napas tuwa. Baru gawe tangi bocah. Dinenengi sik kae. Lah dinenengi po. Aku lho besesek ngantian. Dinenengi. Kasih kembongan. Pozo-pozo nek. Lah nek ngasih ke pozo-pozo. Zaman lho bature kaya ngono kena bocah lali dadi kepezek kene. Dadi ayo ya. Wah, Ayo le dadi le. malah nyoba selilet. Kok nangis. Dadi. Kok nangis. Ayo lu apa guyang-guyu bane guyang sapi ya ini. Ya, oke.
Jih, sak menika sampun paripurna anggenipun olah besan Pak Jumadi. Kantong ganti. Pokoknya ganti diamuk. Nggih. Iki gunake BPJS Ika iki. Pripun, Lek? Tamu dan keluarga dia digunakake. Oh, VIP. Lah iki sing seniman digodhog wis ora rampung iki. Wes apa-apa iso. Apa iso? Wis apa-apa. Apa-apa iso, apa-apa duwe sing ora duwe go isin. Ya ngono ya Lala. Ya. Jih. Kenapa lagi mau? Lala ya nyanyi no, masa ora nyanyi. Aku jane isin. Suratan. Heeh. Suratan wae. Lah mau nyawer to. Lho, sakit-sakit. Ganti pare. Nggih. Oh, piringane wis terus. Kok damai ngetutke terus kok ya. Nggih. Cesera. Jari nih. Ini nanjake bintang tamu ke Padang karo Klaten. Makarya oleh kulit salaman
upo-upo iki penyanyi kondang nyumbang lagu. Yo Mas Jarot yo. Si Pak. Pak Sopan kali. Bukan ruang ngisor-ngisor. Oh, siap. Lagune apa? Ngisor-ngisor. Maksudnya iki Dewi. Oh, awak dhewe. Kowe Kang, mosok Lah lek muni iseng-iseng lah ya aku goleki to. mosok arep dadi penonton cadangan kowe iki. Biasanya soalnya sing nonton ngisor panggung kok ya. Iya. Oh, cilikane Jarot. Kok aku? Cilikanmu ya sama nonton ngisor panggung Ora ya to. cilikanku sak melu gendongan ning ora nangis tong mau. Cilik amu nyemplung nang kedung ya. Ndung boten aku Oh, kedung. Pak. iya ora apa ya. Yo. Heeh, Derek mungkin Pak lelakon ingkang sampun dipun garap rekan-rekan napa? Heeh. Bisa. Manut kowe. Oh, sak kenange ayo. Yo. Menika penonton sansaya kathah ugi matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh. Jangan lupa Like, comment, dan subscribe. nanti malam tetap di sini. Iya. Wes irit rasa pindah-pindah don. Wih, Ngapunten Yo lek yo. Weh, ceritane double to iki. Hah? Sakene Pak kondang ya, Pak. Amin. Aku ora dijake. Amin. Yo, yo tel. Apa? Tangan jangan semuanya. Bulan iki kuat, ning pas meninggal
Ulfa. Ya. Sih. Terus Hollywood. Ayo, ayo. Rezeki dari channel YouTube Garso Lelono YouTube channel, makasih sampun Terima paring kasih. rezeki mugi-mugi berkah barokah banyu ini. Hari ini le follow, le subscribe oke, le like oke, le nonton ya oke. Sampika sampun sigar. Sigar tenan aku kelangan ini. Jarot. Dewa. Kok kowe rodon kewalahan. Boten kepalan. Itu joki sing brai. Boten kepalane nganu. Hoi. Kowe grogi. Melupak. Ya, ayo terus kene nyanyi. Oke. Yo. Sakti. Sakti Mandraguna, Mas. Meneh lagu meneh. Heeh, Lipun Pak Pawang. Sakti Kamu Aji yo. Oh pawangnya seneng. Ya seneng kok. Sekti. Kayak aku. Dikira Sakti. Kabeh wong wedok sekti lho. Kok iso? Oh ora. Ora. Aku ora wani tampil bijak. Oh, ora. Iya Mbak Inka sing ayu dhewe. Ayu nek lagi dhewe kok maksudmu. Iya. Cepet. Desamu. Ora yo. Wes kaya
lho sampe aku. Jarot, minta perlindungan. Jane nggih Pak, mbok menawi jenengan kersa Pak. Pripun? Iki jangan agak lemes aku terkapan gubak kabeh iki. Tadi kan apa ya? Kok diimbui karo Tante Ulfa? Yo.
Iya. Os. Waduh, us. Gotrek, wis ngarap jet kan. Kalah. Was.
paling sak pinggir kalangan warga masuk harap diparingi Wah. Jalan, jalan, jalan.
kondur. Selak sore mas, selak sore. Iya, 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 iya. Ayo, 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 ayo.
Sing, sing,